Rahayu, Rahayu. para sesepuh pinisepuh ingkang dadi hormatan, pun Bu Sumirokati lan Pak Firman. Ing sonten menika Bu Sumirokati lan Pak Firman saperlu ngawontenaken ruwatan sengkala putrinipun Mbak Nuke Diah Kurniawati kalan ingkang garwa Mas Dwi Setyo kanthi ruwatan sengkala kala wau mugi migunani morakapi ing gesang lan pagesanganipun Mbak Nuke Diah Kurniawati kalawan keng garwa Pak Dwi Setyo saha putra-putrinipun icalipun Sukerto Sengkala kagambaraken kala wau wonten bubur srananipun wonten bubur Sengkala nggih menika bubur abang bubur putih paruan lan sapiturutipun menika gambaranipun perjalanan hidup Mbak Nuke Diah Kurniawati ngantos sakmangke lan ugi wonten bubur Pancawarna. Bubur Pancawarnanipun wonten kamar nggih kali bubur sengkalanipun ingkang srana uga rampe ruwatan ingkang baku. Menika nglambangaken sedulur papat lima panceripun Mbak Nuke Diah Kurniawati. Kawiwitan Kakang Kawah Hadiarari Getilan Tali Puser ugi Lodro Angkara Sukardo lan Impuno. Lan ugi wonten cok bakal kering nggih wiji-wijian dadosa bebakalane urip lan panguripanipun Mbak Nuke Diah Kurniawati saha garwa putra. Cok bakal kering awujud wiji-wijian menika simbol kemakmuran. Mugia sasampunipun ruwatan menika Mbak Nuke Diah Kurniawati saha garwa putra kebak ing katentreman, kebak lan ing kemakmuran. Ugi wonten kembang setaman, kembang setaman kagem siraman kacampur kalian tirta suci Sumber Pitu kagem ngresiki sega sedaya Sengkala lan Sukerto urip lan panguripanipun Mbak Nuke Diah Kurniawati saha garwa putra. Sasampunipun kala wau siraman kembang setaman lawan tirta suci Sumber Pitu ugi kalajengaken potong rikma saha kuku supados sasampunipun siram jiwaraganipun resik jiwaraganipun saking Sukerto lan Sengkala dipun pagas utawi dipun potong kuku lan rikma supados resik Sengkala wonten ing anggo wonten ing jiwaraganipun Mbak Nuke Diah Kurniawati saha garwa putra. Sasampunipun siraman kala wau ngeburaken peksi kagem nglambangaken jumlah utawi yuswanipun Mbak Nuke Diah Kurniawati nggih menika 99 taun kala wau perkututipun 99 nggih. Ketambahan gangsal ingkang kagem garwanipun nggih menika Pak Dwi Setyo. Iberipun perkutut kala wau dadosa sarana dadosa lambang donga Mbak Nuke Diah Kurniawati saha garwa putra lan ugi donga panjenengan sami ndongaaken ingkang dipun ruwat. Iberipun sae kala wau iber perkutut iber inggil mboten wonten ingkang napa niku iber napa ngleprek mboten enten sedaya wau inggil. Sedaya sampun rampung adicara ruwatan Sengkala ing sonten menika niki katutup kanthi wilujengan. Kagem jangkepipun wilujengan kula suwun Bu Nani Mardiati ngidung tolak balak.
Monggo kasemanggaaken. Rahayu. Rahayu. Singgah kala singgah dan suminggah durka kala mingkir sing sirah sing suku sing tan kasat mata sing hatenggak sing ngawuluh sing bahu kabeh padha sumingkira ing telenging jala nidi geger wetan kidul samya andros jagat ngulon playune demit mangalor ke pelayu pelayu kinayompo po angkoso iblis setan bekasaan hajur luluh sang putri bucal sengkala tinengku ibu pertiwi Bapak setya sakluwarga ibu nuke Diah Kurnia Wati Bagas waras Slamet rahayu kalih
sambi kala pahargyan sampun waluya gesang nyipun rubeda wis padha sirna jalma mara jalma mati rahayu Matur nuwun Bu Nani kidung tolak balakipun. Samangke donga Jawa kula suwun sami pangsulan rahayu samangke kula nyuwun suwunipun. Hong wilahing sekar bawana langgeng. Hong wilahing sekar bawana langgeng. Hong wilahing mastuti sekar bawana langgeng. Yo maraja Jaramaya. Yo marani Niramaya. Yo Silapa Palasiya. Yo Midara Radamiya. Yo Midasa Sadamiya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyaca Cayasiya. Yo Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbawan dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pakubluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwi panjenengan paringi wareg. Menawi kirang panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsayan panjenengan icali panalangsanipun. Menawi wonten mengsah panjenengan dadosaken lulut. Menawi wonten raos candala panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Nyuwun pitedah tidak tantu lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Anggen kawula ruwatan sengkolanipun Dyah Nuka Dyah Kurniawati. Mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Ruwatan sengkala Nuka Dyah Kurniawati. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Ruwatan sengkala Nuka Dyah Kurniawati. Mugi menapa kang sinedya kasembadan. Menapa ingkang sampun dados darbekipun tansah jinangkung dening Gusti Yang Sukma kawekas. Menawi wonten raos candala rubita sukerta sengkala memala bebaya kasinggaraken dening Gusti Yang Sukma kawekas. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Mugi anggenipun ruwatan sengkala menika saged murakabi migunani ing gesang lan pagesanganipun Nuka Dyah Kurniawati sak anak garwanipun. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Hong wilahing sekar bawana langgeng. Sampun cekap sedaya adicara ruwatan sengkala nipun Mbak Nuka Dyah Kurniawati. Menika
dipundhar sarengan lajeng benjing ubur ampe ruwatan menika kalian pakaian kawungan siram wau benjing dipun bucal dhateng toya ingkang Kalideres nggih. Lajeng niku wonten tepung beras kuning. Niku mangke dipun sawuraken saking griya wingking ngajeng. Nggih, donganipun kagem ngresiki energi negatif, entitas negatif ingkang wonten griya mriki kagantos kanugrahanipun Gusti. Ya. Nek tepung beras kuning pun nyawuraken ngeten, disawuraken ngeten. Nah, nek niki napa niku menawi mbucal niku ubur ampe rak injing. Nah niki sonten teh dalu lah. Pak Setyo pados ngriki prapatan sing paling celak. Nah nggih. Lah nek niku disawur ngaten nek niki mboten niki ngeten. Di kaya narik tali ngeten lho. Akhirnya dimakane perkutut mau. Oh. Perkutut mau bingung. Nggih, dadose donganipun niki narik kanugrahan narik rezeki saking sekawan kiblat. Dados nggih, dadose nek niki modele narik ngeten kali mlampah. Nggih, mangke dalu. Lah nek sing benjing Mangke dalu mboten napa-napa niku. mangke dalu saged. Nggih. Pas budal pasar. Nggih. Napa nek sing niku benjing teng lepek. Nggih. Nggih. Nggih, kelanten cekap ngaten anggen kawula lantaraken ruwatan sengkalanipun Mbak Nuke Diah Kurniawati menawi wonten kerangipun, wonten lepatipun, kerang Suposito, wonten kalepatan kula nyuwun agung pangsami matur nuwun rahayu. Rahayu. Ndak, Pak, ini dari Yen. Saya sekolah, Bu. Sudah ditelepon. Oh. Amit.